Ana binicara sak galak-galakaning Sardula kaya datan kuwawa mangsa marang sutane Dewi. Apa maneh tumrap manira menyang pakenira paman kaya siagih hambek palimarmaning karaton. Awit sapa to ingkang kawugan babadi rungkut ngobori pepeteng jem gumbala ruwet amung kajaba pakenira paman ing kepatihan. Kawula nuwun-nuwun sakelangkung bingah raos sing manah dinipun napatih kinajak sesami ning adasih. Namung anggen kula marak wonten ngersa Padukendra kepareng kula cumadhong dawuh menggah menapa ingkang dados wigatos sing pahamaning dinten menika. Paman Padiharya sangguni. Sanadyan akeh para kadang sprangkul jejenggete sakepel sisih gumbalane. Kaya datan ana ingkang pantes manira kanthi wawan pangandikan muhung pakenira paman. Awit kang saka iku paman Radhika pura ngayen manira babari wigatining pasewakan. Hanjarah ingkang puspita kasiliring samirana mre sekarakadung ngas kandanya maweh raras karananing driya